Ceritane wayang Jawi. Depokan kebanggaan wewengkon pengadikan dalemipun Bapak Raswan wonten samadani ngalun-alun pamirsa utawi penonton mambak-mambak dedel apipit tuk dengkul tanpa ginggang nunggil panggung pegedarin pagedareng seni Wijayasari sampun dedu duki titiwan sini pun menika badhe ngaturaken tari barongan dasar piyayi ini pun bagus-bagus lan satrio kados punapa mangke kiprah pun tari barongan barongan kali sirahipun angker bengis nanging boten galak matekipun kados menika ingkang ngopeni Mas Joko namung lemu barunganipun monggo kados punapa lelewanipun nggih menika tari barongan kalih cacahipun kanthi atur sugeng mriksani nuwun nuwun nuwun.
dele wong pangadegan tuwa nom seneng epek-epekan la kae epeke barongan nek mantuk mantuk iya mas oi celeng celeng Seleng di brakot utenge Kantoko Madyo Leno Kantoko Reling Leno setengah Leno Lali setengah mati Ewa semono gentayang lagune Seleng kering dipangan barongan loro ora warga ora kowe barongan ora ya? Ora. Oh iya, celenge mati dicokot. Lo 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 lo. Jas jas. Ho. Jas. Pengendange kesenengan dedelan do mati ding anu celenge mati kena nggo jamu apa ya? Lo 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 celenge digotong. Iya. Dipendem aja diberek ya, dipendem. Ya mas, Ganis ramah. Ngeling-ngeling, waling-waling. Godong beleak boxen ke sini ayo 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 oh, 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 eh.
podo sanaliko barongan badhe nukar busana dasar piyantune bagus satrio. Sabdane sang guru katekna bunga susah wong